Gigi nek akare sing sae mboten. Anu Pak, nyuwun Pak Bayan, nek dalu mang tumut kula, Pak. Mengke lak mede. Arep bocok nendi? Kapele tong. Kok nang kapele? Karaoke. Latihan. Ene kono apa ya nek lali janjine, Mas? Enek to. Wong patine kon bayar. Sabene ning Happy Pupi, Mas. PR-e koyo juga ngene iki. Oh? Atake aku. Lho lah iya. Jane-jane sampeyan no menawi foto pangeson saking keluarga ageng kadang besan Pak Sumaryanto sampun kepareng rampung kala juga mawon foto pangeson saking keluarga ageng penyadepun Pak Yasin monggo menika ing seratan-seratan sing sampun kula tampi kasuwun jawil jinabel kemawon monggo monggo Pak Bang lanjut jang-jang niku ini